Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Karaharjan berkah saha rahmat kagunganipun Gusti ingkang Maha Mirah. Mugi tansah tumedhak lan tumanduk kajiwa kasarira dhumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sumrambah kulawarga Waraden sagung dumadi lesantun raharja. Ingkang turu kinabekten para sesepuh miyang pilih sepuh ingkang tansah nindakaken ring wewelahing kautaman. Kinarya tepa pampining putra wayah. Para alim, para ulama ingkang tansah ngugemi mring tuntunan kitab suci, ingkang satuluhur ing budi. Para manggalaning praja, kinarya pamayomaning pabegayan, ingkang tuhu pantes sinudarsana. Para kadang werda madya taruna, sumambah para kadang panawong krida dharma ingkang tansah cinaket ing manah, tinangkep ing kekadangan saha tinangsulan raos pasederekan rinonce sekaring katresnan. Para tamu kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan, pinanganten sarimbit ingkang tansah bagya mulya. Kalangkung rumiyin sumangga kula dherekaken muji syukur kunjuk dumateng Gusti ingkang Maha Agung, nenggih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kacena sampun babar kanugrahan ingkang mawurahan, paring kegiatan dalah kawilujengan. Satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged pepanggihan wonten papan menika kanthi winengku ing suka dalah basuki. Rahmat saking Allah Subhanahu wa Ta'ala mugi tetep linuberna dumateng priagung unggulaning manungsa, sesotyaning bumi, mustakaning jagat. Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalah kulawarga. Mugi tansah lumuber dumateng sagung pandherek kalebet panjenengan sedaya dalasan kula ingkang tansah lantu-antu syafaatipun wiwit wonten donya dumugi ing dinten kiamat. Sanggening tamu kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan, mugi kalilanana kula matur wonten ngarsanipun Bapak Eko Susilo dalasan Ibu Siti ingkang tuhu kinurmatan. Kula pun dian ingkang kapiji minangka duta saraya sulih sarira panjenenganipun Bapa Bikisna dalasan Ibu Sulastri, kairing kadang pangayub supados ingkang sepisan ngaturaken kasugengan saha salam taklih saking Bapa Bikisna dalasan Ibu Sulastri katur dumateng Bapa Eko Susilo dalasan Ibu Siti. Sangat pamujinipun hamba bilih hanetepi darmaning asepuh, hanrakit sekar cempaka mulya hamiwaha putra mahargya siwi. Mugi tetep winengku ing suka dalah basuki. Jangkep kaping kalih rehning putra pinanganten kakung pun Bagus Ahmad Fauzi. Atmaja kakungipun Bapa Bikisna dalasan Ibu Sulastri ingkang pidalem wonten ing Campursari sampun kalampahan dhawuh suci
ijab kalian Roro Ayu Pramulyaningsih. Kala wau dinten Senin Surya kaping 11 Udakara tabuh 8 wekdal Nuswantara imbang Pracimo mapan wonten ing dalem mriki kanthi kalis lir ing sabikala boten wonten alangan setunggal punapa. Pramila mekaten pinanganten sarimbit sampun sah menggahing paugeраning agami ugi pranatan negari. Salajengipun putra pinanganten kakung kula pasrahaken dumateng keluarga agung Bapak Eko Susilo dalasan Ibu Siti. Sumrambah para warga wonten ing wewengkon mriki. Kanthi panyuwun mugi karengkuh kadidene putra pribadi hanamung Bapa Bikisna kuciwaning penggalih bilih putra pinanganten kakung menika tasih lari tasih cupet ing seserepan cubluk wonten ing pasrawungan. Mila estu nyuwun suwun sembur jurung pandonga amrih pinanganten kekalih menika saged manggih kabagyan tuwin kamulyan gesang sesarengan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para tamu kakung saha putri ingkang dahat kinurmatan, keparenga babar pisan kula matur sasampunipun paripurnaning pahargyan menika kula sakadang nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu mugi tansah widodha lampah kula ing margi ngantos dumugi ing punjering sedya ing wasana ngelenggono kathah kiranging trapsila miyang subasita sowan kula sakadang menapa dene wonten kital kuciwaning atur kula ingkang damel rena ing penggalih panjenengan sedaya saestu kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.